dalem wong ayu. Dalu menika sinarengan Atmaja keri-keri. Jan. Kagem sedaya para tamu sugeng lelenggan kanthi sekeca. Sedulur duwet jagir sugeng lelenggan. Biyen mula dadi niate wong loro. Aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi kerja aman wengi wektu 3 taun rekoso tak lakoni wis ra bisa dipercaya mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah morat marit Apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetep setia nunggu samoleku nanging malah kepencut wong wadon liyane sing dadi dadi niate wong loro aku nyambut gawe aku anak bojo nganti tak rewangi kerja awan wengi wektu 3 taun rekoso tak lakoni ra kena dipercaya boleh lunga aku nang
maring sing ning omah jebul malah morat maring apa kali wis lali marang janjimu bakal tetep setia nunggu samoleku iya nanging malah kepencet wong wadon liyane Kang Mas matur sembah nuwun. genah dirasa karo Mas Surata aku iki Oh Mas Surata.